Modisit. Kayak ngeblank gara-gara kan. Bagi yang punya HP, kulaturi flashnya dihidupkan. Nyong dilala ora duwe HP. Melasi banget, buku simati tulung ditukok nang nyong. Ya imam al-qiblataini, Allah ya Nabi salam alaika. Pengajian dan sholawat bersama Ustadz Uli Nuha dari Cilacap. Qala al-badru alayna min saniyatin wa Allahumma Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin. Wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas afsu salam wasilul arham wad'imu ad-da'am
wa sallu bilaili wa nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma ya rabbal amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing purwa dadi kembaran Banyumas ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi keluarga besar ranting Nahdlatul Ulama pimpinan Nahdlatul Ulama Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Ita Ibnu IPPNU lan tokoh-tokoh agama baik saking Muhammadiyah baik saking Nahdlatul Ulama lan sanesipun ingkang tansah kula hormati guru ngaji guru TPQ imam masjid imam musola sepurwo dadi sekembaran ingkang tansah kula hormati para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja pandam pandhuming kawula tasih songsong agung purwo dadi bapak kepala desa Pak Lurah Imron Dalasdoyo keluarga besar pamong prajani pun Pak Imron Dalasdoyo semua perangkat sedoyo perangkat kabeh perangkat seluruh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah alhamdulillah ingkang tansah kula hormati dan Sudarmono lan sedoyo dari jajaran Korem ingkang tansah kula hormati Forkom Binca Kembaran Bopo Camat ingkang wakili dan Ramil ingkang wakili Bopo Kapolsek wakili Babinsa Bamingkam Timas yang saya hormati Ibu Kusmiati ingkang tansah kula hormati lan sedaya keluarga besaripun ingkang tansah kula tresnani lan sedaya warga masyarakat Kembaran jajaran panitia wabillahi khos keluarga besar Purwo Dadi Mahasirul muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiat rahimakumullah Allahumma monggo sareng-sareng kula dherekaken menungkung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mi qaulina tahmid sarengan alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunyo dumugi menjang wonten akhirat Allahumma shalallahu salamullah ala taha rasulillah salatullah Salam.
Rabbin purwodati bersolawat. Ana sing gawa bendera Sekermania Mafia Solawat Azahir Ulin Lovers ya. Ya. Alhamdulillah ya. Is niati seneng karo Kanjeng Nabi, barokah ngerti karo Kanjeng Nabi, mengko alon-alon nglampahi sunahe Kanjeng Nabi. Ana kalimat sabar, sabar. Kopi ireng kok lah. Hah? Kopi ireng kopi? Iya. Oke, tanya siji. Korpacitane. Allahumma shalli ala Muhammad. Dipandang-pandang di sawang-sawang mesti sing mesti masyarakat Purwodadi nikali swarga kabeh. Dari wajah-wajahnya wajah-wajah ake utangi. Nun sewu, wong duwite akeh urung mesti bunga, wong utange akeh urung mesti susah. Nggih. Wong sing duwite akeh urung mesti bunga, wong sing utange akeh sekalipun urung mesti susah. Yang namanya kebahagiaan manggone nang ati. Wong ngomong kaya dadi wong suge ben bahagia, ngatur-ngatur kowe kiye sapa. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Siki nang Purwodadi gede dhuwur bagus meger-meger ayu putih imut-imut rambuté dawa persis kuntilanak. Ayumu tenanan ore editan, tapi jebule sedurung ayu gagah gede dhuwur meger-meger nang Purwodadi asale menungsa asale sekang nutfah. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Apal Yasin nggih Bu nggih. Jeneng anak Yasin manggih ayat niku. Bagusa pintera hibata ngalima pipine gede putih bunder kaya bakpao. Kaya ngapa jebule ternyata menungsa asale sekang barang yang menjijikan wujude nutfah. Mulane ora pantes sombong mlaku nang dhuwur bumi, mlaku nang Purwodadi. Tapi kula matur kok kula yakin temenanan, yakin banget barokah gondelan karo Kanjeng Nabi, masyarakat Purwodadi mesti sing mesti bakal kepenak mlebu swarga. Jeng Nabi sing dawuh, "Tadkhulul jannata bisalam." Masyarakat Purwodadi, masyarakat kembaran Banyumas lan sekitarnya mlebu maring swarga, silakan mlebu bisalam dengan penuh kedamaian, dengan penuh kenikmatan, dengan penuh kesejahteraan. Orang datak umpel-umpelan, orang datak ompol-ompolan, tapi mlebune dengan penuh kenikmatan, mlebune kepenak kanggo sapa, syarat dan ketentuan berlaku. Kanjeng Nabi dawuh, wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wad'imu at'am wasallu bilaili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Nomor siji Bu, nomor siji
Wong sing dingendikane karo Kanjeng Nabi tadkhulul jannata bi salam kuwe sapa purut dadi sing kepriwe satu afsus salam. Wong sing nang purwa dadi duwe lidah, duwe tangan ngetik teng HP, jari jemari ketikan kulon jenengan atawa lesan kulon jenengan afsus salam kanggo nebar keselamatan, kanggo menebar kedamaian. Siki ngrasani uwong ora mung omong sa omong, ngelek-ngelek uwong ora mung omong sa omong. Saiki paling gampang ngelek-ngelek uwong caci maki menghina uwong ora sanganggo lambene tak meneng, tapi tangane ora meneng. Utak-utik ngantek tangane protol. Anggone dolanan HP sekali tul ar fitnah yang nangkono, ar caci maki yang nangkono, ar dosa nangkono, ar ganjaran yang nangkono gara-gara ana amal jariah. Apa bu? Aja kelalen ana dosa jariah. Wonge wis mati ganjarane nusul, wonge wis mati nang jero kubur ganjarane mengalir. Idza madabanu adam in qada'a amalu illa min salatin sadaqatin jariah aw ilmin yantafa'u bi awladin salihin yad'u la. Anak putu Adam nalikane mati dipendem nang jero, ya masa nang jero toples ya, dipendem nang jero kubur sedurung diurugi anjang-anjang lemah sapi turute kanggone masyarakat purwo dadi mayite diganjar karo lemah di blondo-blondo cara purwo dadi ngaran ini napa ketruk diganjel ketruk bunder-bunder cara Sunan Kalijaga kanggung ganjel mayit kae mau arane gelu cara Sunan Kalijaga. Maksudnya apa? Wong seturung dipendem lemur ganjang-ganjang sapi turut ganjalane gelu kie wonge mati pedot ngamale wis mati wis ora bisa kondangan, wis mati ora bisa sembayang, wis mati ora bisa puasa ora ngapa-ngapa, tapi gelu ora tugel perkara ara telu sedaqotin jariyah au ilmin yuntafa'u bihi au waladin sholihin yad'ula anak soleh sing sholihah nomor 3 anak soleh sholihah sing pada gelem dongak-dongak. Nah teling-eling anak soleh sholihah sing pada gelem dongak udu anak sing gelem dongak mung modal ngundang tangga nekon pada yasinan dheweke bagi-bagi snack tok. Tapi anak sing soleh-solehah sing dongak-dongak na wong tua awaladin solihin ana solihine kaki solihin ana solihine awaladin solihin buten awaladin yad'ulam buten tapi awaladin solihin yad'ulah anak sing soleh-solehah sing dongak-dongak na wong tuane. Sing nomor 2 adalah tadi nopo ilmu sing manfaat, nomor pertama nopo sedekah jariah afsus salam. Jenengan ketikan jari HP ana amal jariah, ana sedekah jariah, tapi aja kelalen ana dosa jenenge dosa jariah. Wonge wis mati tapi ganjarane yang ngalir dosane juga mengalir. Wonge wis mati tapi dosane ngalir. Wonge wis mati tapi dosane nusul. Wonge wis mati tapi dosane tetap mengalir. Kiye wong mati sing banget-banget rugi. Wong mati sing bejak wonge mati dosane melu mati ganjaran baguse nusul. Sulke wong sing apik, tapi wong sing mati sing elek sing kepriwe wonge mati dosane tetep nusul. Kue sing diarani dosa jariah.
contone omongan-omongan sing manggonan HP, sindir sana sindir sini, provokasi sana provokasi sini, lewat tulisan-tulisan nang HP, senajan sing nulis wis mati tapi tulisan sing nang jero HP, wonge wis mati tapi sing nang alam dunia melu maca dan terprovokasi dengan tulisan niku, wong sing nang jero kuper tetep oli ganjarane yang ngalir, tapi jangan lupa dosane juga ngalir. Na'udzubillahi min afsus salam, menebar kebaikan termasuk anggone kula jenengan pada uluk salam. Mlebu ngomah ana wong ora ana wong kenang apa kon badhe uluk salam. Mlebu ngomah ana wong ora ana wong kenang apa kon badhe uluk salam, kon badhe awe salam. Awe salam hukume sunnah, jawab salam hukume walaupun hukume adalah fardu kifayah, kaya wong nyolati jenazah nek ana wong siji sing lakoni liane sudah gugur kewajibane. Tapi hukume wajib fardu kifayah kaya anggone salat jenazah. Misale nang kembaran utawane nang Purwodadi ana wong mati dilalah sing mati preman, preman saking nakal diarani bajingan, bajingan saking suwane diarani tengik. Bajingan tengik dilalah bajingane mati tengike melu mati, bajingan tengik kendilala mati, sedesa seneng bahagia luar biasa pada nyembelih ingkung gawe ingkung dan sebagainya seneng, tapi saking sengite karo mayit, senajan preman kaya ngapa maksiate tapi premane tetap muslim, agamane tetap Islam dan kudu anggone disolati. Ketingin jenengan ngaring maring si mayit tersebut walaupun nang dunya maksiat lain itu dilakoni, molimo dilakoni, provokasi dilakoni, mabuk mendem dilakoni kabeh jenengan sengit, tapi saking sengite jenengan sedesa orang nana sing gelem nyolati mayit niku nun sewu, sedesa dosa kabeh sekalipun sing orang ngerti apa-apa melu ketularan dosane kebo gupak ngambah alang-alang orang ngerti lah urusan-urusane tapi melu kecipratan dosane. Dan mulane kudu ana salah satu wong-wong agamane Islam mau mayite walaupun nang alam dunya maksiat lah tapi wong kecekel agama Islam sing kudune disolati, ora keteng wong siji sing nyolati soalnya nek babar blas langgah sing nyolati sedesa kenang dosa gina wong nggih. Pada bae wong jawab salam, wong jawab salam awe salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib walaupun hukume adalah fardu kifayah, nek ana wong siji jawab liyane sudah gugur kewajibane. Gina wong nggih. Mlebu ngomah ana wong langgak wong kenang apa kon padha ngucap salam, bane matur mas ngapa sih salam-salam wong ngomah langgak wong langgak sing jawab kita salam utu mung merga kepengin dijawab trok, kenang apa mlebu ngomah awe salam assalamualaikum maring kuburan ngucap salam maring angker-angker panggonan yang ngucap salam itu dalam rangka mendoakan nyuwun selamat karo Gusti Allah. Bu, tenang apa walaupun umain jenengan kosong atau mlebu tempat-tempat sing jarang penghunine, kenang apa kudu tetep ngucap salam mergane kulon jenengan ngucap salam ora kurunggo menungsa tok, orang go wong urip tok, orang go menungsa tok, orang go tiang tok, orang go uwong orang go kue-kue top tak tapi juga ana makhluke pangeran antarane malaikat antarane jin dan sebagainya. Malaikat sing wajib diketahui ana 10 tugase dewek-dewek, jin semana uga jin ya duwe jeneng, jin duwe tugas dewek-dewek. Malaikat nebar rahmat, malaikat bagi wahyu kelawan nabi-nabine pangeran jenenge malaikat Jibril, tugas yang bagi udan malaikat Mikail, bagi rezeki malaikat Mikail, bagi BLT
malaikat LTRT ya, bagi rezeki malaikat Mikail lantaran mau-mau gue mau. Sing tugas sing rompet sangka kala sinten Israfil, jabut nyawa, jabut listrik PLN. Sing tugas e napa takon nang alam kubur mungkar nakir, nyatet ngamal lampik ngamal ala rokib atid. Sing tugas e jaga swarga neraka Ridwan Malik. Lagi malaikat duwe seneng duwe tugas ora beda karo jin. Jin anak jin sing goda, anak jin sing ayu bagu kelawan kebagusan ya anak. Jin sing goda duwe tugas dewek, arane juga dewek-dewek. Gue kenang apa melepuh ngumah, anak wong langgak wong, kon ngucap salam. Mergane anak jin sing manggul nenang umah kulo jenengan, betah manggul nangi sor kampil. Betah nang ngisor bantal, betah nang pojok-pojok umah, betah nang pojok-pojok dapur, betah nang kamar mandi tempat lembab dan sebagainya. Jin siji, ana jin jenenge Wahlan, ana jin jenenge War, ana jin jenenge Ummu Sibyan, ana jin jenenge Tibir, ana jin jenenge Kanzab, ana jin Nun Sewu, ana jin jenenge Dasim. Mendingin Pak Dasim aja tersinggung. Ana jin jenenge Walhan, nggih, ana jin jenenge Walhan, ana jin jenenge Tibir, ana jin jenenge Kanzab, ana jin jenenge Akwar, ana jin jenenge sapa? Umu, ya dasi memang ngundingin. Ana jin jenenge Umu Sibyan, ana jin jenenge nah, Dasim. Jin Akwar ki sing goda bocah nom-noman. Nom-noman ini jenenge jin Akwar. Sing nomor dua jin Ummu Sibyan king goda ibu-ibu. Ki biasanya jinnya seneng dolanan skincare. Ki orang ngerti skincare ki marai dadi wong wadon langka matur nuwune karo wong lanang. Ki digoda karo jin arane Ummu Sibyan. Nomor dua jin Ummu Sibyan goda karo bocah cilik-cilik, bocah bayi niku digoda karo Ummu Sibyan. Sing nomor tiga jin jenenge Dasim ki manggone nang uma, betah nang uma, umae dadi ora nyaman, hawane panas. Kuwe sing goda jenenge ya Akwar goda nom-noman, Ummu Sibyan goda ibu-ibu karo bayi-bayi, kemudian jin Kanzab king goda pedagang ki manggone nang pasar-pasar ki jenenge Kanzab. Sing seneng gawe amarah arane jin Tibir, senenge gawe marah-marah menyulut emosi. Lah ana jin manggon betan nang isor kampil dan sebagainya, itu arane jin Dasim. Mulane jenengan mengko balik ngomah wong langka wong, jenengan ngucap sing seru assalamualaikum Dasim. Iya salam keselamatan nyuwun karo Gusti Allah. Ketika jenengan mlebu ngomah karo ngucap salam, jin sing manggon nang jero ngomah pada kepengkok-pengkok, kepentut-pentut, kepesing-pesing. Mergane kami gilan mlayu wedi ajar mlayu, mergane niku rumah dadi umah barokah adoh kang jin sing goda Allahumma. Amin. Ya nggih. Ana jin jenenge dewek-dewek, tugase dewek-dewek. Kue kenang apa kulo jenengan mlebu omah, ana wong langka wong kon padha ngucap salam, juga mengusir aura-aura negatif, ngusir jin setan berkayangan ilu-ilu banaspati bajul bahasa saksi, kowe kumpul gendruwo kon ditul ini towo kaki towo kacendrok marang kulo jenengan Allahumma. Nomor satu afsus salam. Sing nomor dua masyarakat purwota tecing gampang suargane nadane bayati. Sing nomor dua adalah nopo wasilul arham, wong
sing pada seneng nyambung tali silatur. Niki contone daripada turu sore, pada mangkat golet gembus, pada mangkat sholat watan diniati tolabul ngilmi loro seneng karo kanjeng Nabi nomor telu kumpul-kumpul kanca batir nyambung tali silatur. Semiki warga KB, amin. Sing nomor tiga, wat'imud da'am, seneng memberi pada yang kelaparan, seneng sedekah. Al-yadul ulya khairun min yadi sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya mentale duwea mental-mental memberi, mentale pahlawan. Sing nomor empat adalah nopo bak, wasallu bilaili wanna sunia, wasallu bilaili sholat ing wancin dalu wanda suniam nalikane liyane pada turu wa minal laili fata'an janbihi nafilatan lak asa ayyab'azaka rabbunka maqaman mahmuda. Sapa wong iwan cita lura ketang rong kecap pada ndong arong rekangan pada sujud pada sholat kulon jenengan pada lampai sholat rekasa tilakoni capa serana tapa capa nendonga serana netilakoni wasilai sholat tapane melek melek nalikane ngantuk ditahan nalikane adem banyu ne adem lawengi wengi ngantuk ditahan capa serana tapa nyuwun karo Gusti Allah. Allah ma ya Allah ya di malaikat ya ana tugase masing-masing, jin ya ana tugase masing-masing. Ana jin jenenge jin wasnan, ana jin jenenge walhan, ana jin jenenge akwar goda pemuda-pemuda, ana jin sing goda para pedagang nang pasar arane kanzab, ana sing ben marah-marah ora sabar arane tibir, kemare dadi wong ora sabaran mare gampang marah marah wong atine urung ke tata. Cara ngilang natibir eling karo Gusti Allah, gede syukure karo Gusti Allah, balekna karo Gusti Allah. Nang alam dunia tidak ada orang yang hidupnya sedang baik-baik saja, kabeh duwe masalahe masing-masing, punya ujiannya masing-masing. Allah jawab la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah nguji dijamin wis ana kunci jawabane, mungkari ketemune nang ngendi. Gino bengi kabeh punya masalah, sing duwe bojo ayu cerewete ngungkuli pitulikur desa, sing duwe bojo manun nrima ndelalah lemu kaya ketokan witrandu, duwe masalah duwe masalah e dewek dewek. Tenang saja, dibalik masalah itu nggo pendewasaan siji, nomor dua bisa ningarani dadi masalah mergane kula jenengan langkah syukure karo Gusti Allah. Nggih, contoh
urusan karo wong pancen angel. Cuma rata-rata kulon jenengan gampang nyalah-nyalah na wong liya. Niki sekedik ngaji perkara tasawuf, sekedik mawon pin paham nggih punggi. Nang kembaran dadi wong pelit apik apa ora? Mboten. Nang kembaran dadi wong sombong apik napa mboten? Mboten. Nggih. Pertanyaannya, wong sombong ora oleh, wong pelit medit betitil bakhil kutil ya ora oleh. Tapi kenang apa? Nang kitab tasawuf tidak dibahas perkara medit, ora dibahas perkara sombong. Kenapa? Sedangkan itu adalah kelas-kelas papan atas, wali-wali papan atas, kitab-kitab beniku. Tapi kenang apa tidak membahas perkara medit, orang bahas perkara sombong? Lah kita problem kita nang kembaran tidak jauh dari niku, sombong, medit, pelit dan sebagainya. Tapi kenang apa kitab-kitab wali-wali papan atas tidak membahas perkara sombong, orang bahas perkara medit, orang bahas perkara pelit? Kenapa? Biasane nang purwo dadi kalimat medit, pelit, bakhil, betitil, kaya upil kudanil. Biasane niki diberikan, disematkan, dinisbatkan kepada orang lain. Sapa sing sombong? Tanggaku. Sapa sing sombong? Dulurku. Sapa sing sombong? Ngarepku. Orang mungkin ngarani awake dewek. Sapa sing medit? Kae. Sapa sing medit? Kae. Sapa sing pelit? Kae wong kae. Ngarani wong liya. Itulah kenang apa teng kitab wali-wali papan atas, contohnya kitab tasawuf niku, syarat dadi wali kudu ngerti perkara niku. Tapi kenang apa orang bahas medit, orang bahas sombong? Sedangkan problem masalah kita nang purwo dadi ya ora ado kang kue-kue mau medit sombong, medit sombong. Ana wong dijaluke ora oli medit, ana wong ora wawuan sombong. Tapi kenang apa kitab tasawuf orang bahas niku? Jawabannya simpel. Apa jawabannya? Perkara medit biasanya dinisbatkan atau disematkan atau diberikan gelar itu go wong liya. Ngarani wong, ngarani wong, kowe medit, kowe pelit, kowe sombong dan ini itu. Orang mungkin go manggon nang awake dewek mboten. Tapi sing diterangkan teng kitab tasawuf adalah mboten pelit tapi tamak, mboten sombong tapi merasa dheweke diregani, dihormati. Contoh, contoh nggih. Jenengan duwe tangga panen gandul. Panen apa? Gandule siji, gandul loro gondal. Gandul. Ya wong akeh sih. Lah, anak gandul gede-gede. Apa? Gandule gede, gede. Ngudi sih. Kayak ngebleng gara-gara gandul. Anak gandul. Anak tang aja bisa aja gandul wis lah. Ngel teman kojan. Pelem. Ya. Yeah. Anak apa? Pelem. Siki lagi musim, wingi musim pelem. Jenengan panen pelem ngarepan umah ijo royo-royo gemading gemadung kae woh-wohan gede-gede. Masyaallah, jenengan panen pelem, tanggane panen pelem. Umay jejeran utawani umay arep-arepan dilala tanggane jenengan duwe wit pelem, jenengan ora duwe wit pelem sing apa-apa kudu tuku dhewek. Tanggane duwe pelem, mana lagi? Mana maning? Harum manis. Iya. Dan sebagainya. Jenengan tanggane panen, tanggane panen, tanggane panen. Jenengan dhewekan ora duwe wit pelem, ora duwe wit pelem, wong ingune lembayung bae karepe. Keciper.
ora panen pelem liyane panen pelem. Ketika tanggane panen pelem gawal 5 rinjing, 6 rinjing, 7 rinjing, jenengan babar blas ora diwehi. Ngarani tanggane medhe. Ngarani tanggane gina bangi. Jebule padha ngaku dhewek-dhewek. Oke, tanggane dicapedit, medit pelit teng jenengan. Oke. Mergane tanggane ora gelem aweh, tanggane ora gelem bagi-bagi, jenengan ngecap wong gawe medit, wong gawe pelit. Balik kali gulo, tak balik tenggulo. Jadi ngaji ya ne imbang-imbangan ya cakar penyala-nyala nebong liat. Tanggane panen pelem, jenengan ora diparingi ngarani si A medhit, si A pelit. Oke, pertanyaannya adalah bisa nih anak kata-kata medhit, bisa nih anak-anak kata-kata pelit, memang tanggane sing ora gelem aweh apa jenengan juga karep ngerasa pengin diwehi. Nggih. Artine apa? Baroke ngaji dadi aja karepe nyala-nyala nang wong liya, wong dheweke juga duwe salah. Ana kata-kata, "Wah, kae panen 5 rinjing renyung ora duwe medhe, teman." Kaya pelem digawa mati. Wah, kata-katane warna, warna uli, wah zuli, maido warna-warna ul bahkan eh masyaallah, uli nyupatani warna, warna ngono mati niku kurugen pelem. Mati nih jari kurugen pelem uli nyupatani warna-warna uli ngomong warna-warna sakit hati. Memang wong kae sing medit, memang wong kae pelit, apa memang kita juga punya salah? Lah salah kita apa? Salah ngarep-ngarep diwehi, jebule ora diwehi ngarani wong kae pelit. Paham besti? Nomor loro, pembahasan perkara sombong. Memang wong kae sombong ora gelem takon apa memang kita duwe rasa karepe dihormati? Gila hormat. Kalau kita tidak merasa tamak, tidak merasa rakus, orang duwe sifat rakus ora mungkin ngarani wong liya medit, ora mungkin ngarani wong liya pelit, karena kita tidak punya kepentingan untuk ngarep-ngarep diwehi. Kalau kita tidak punya rasa karepe dihormati, karepe gila hormat, ora mungkin ngarani wong liya sombong. Anane kata-kata medit, anane kata-kata pelit siji karena kita kenal. Nomor 2, mergane kula jenengan punya kepentingan. Nek ora duwe kepentingan ya ora mungkin ngarani wong sing ora ora. Contoh, jenengan duwe tangga sugih ora patia sugih ora kaya sugih Pak Presiden. Sugih ya Pak Presiden. Sugih ya pejabat-pejabat sing nang kana kana. Lah tanggane mung trima dol-dol apalah warung-warung mbora ora sekaya ora sesugih Pak Presiden. Tapi kenang apa jenengan ora tahu ngarani Pak Presiden pelit, malah tanggane tiara-narani pelit. Mergane apa? Mergane siji, jenengan lebih kenal tanggan jenengan daripada kenal Pak Presiden. Pak Presiden kenal-kenal, mau ngerti-ngerti saja, tidak sedekat dengan tangga teparo. Nomor 2, kenang apa jenengan orang ngarani Pak Presiden medit, tapi ngarani tanggane sing medit, bakil dan bedetil. Mergane jenengan orang ngarep-ngarep diutangi nang Pak Presiden, tapi ngarep-ngarep diutangi nang tanggane. Ketika tanggane ora gelem aweh, dijaluke ora gelem aweh, ngarani wong kae. Artinya adalah barokah ngaji ya kita punya imbang-imbang. Iya ya, kae medit, kita ngarani wong kae medit, berarti medit nggo wong liya. Apa dhewek ora duwe salah? Apa dhewek ora duwe kesalahan karepe menjas wong liya, karepe ngeleng-ngeleng wong liya, karepe ngarani medit maring wong liya? Lah kita juga punya salah. Salah kita apa? Bisa nih anak kata-kata medit memang karena kita duwe rasa ngarep-ngarep di wae. Ngarani wong kae sombong ora gelem takon memang karena kita punya rasa karepe dihormati, karepe disapa, karepe disanjung dan sebagainya. Ora disanjung ora disapa lara ati. Gina wong nggih. Gina wong nggih, Bu.
Lah inilah kita ngaji alon-alon, mengko ketemu kecekel mugo-mugo dados berkah Purwodadi. Lan dandani niki Pak Lurah baki merondandani desa urusane Pak Lurah, tapi sing paling ngapot adalah kepriwe carane dandani cara pandang. Dandani iya ya, kepriwe sih dadi wong sing mental memberi. Mental suka memberi itu adalah pikiran nubuah, pikirane Kanjeng Nabi. Angel ditebak karo kula jenengan. Dulu Kanjeng Nabi niku karo sahabat Ansor ditulung, maksude punya banda ngrewangi Kanjeng Nabi, punya harta ngrewangi Kanjeng Nabi, karo bandane, karo tenagane, karo usahane sahabat Ansor niku, Ansor Muhajirin, Ansor niku ngrewangi Kanjeng Nabi. Begitu ana wong Islam anyaran karo Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sampun punya kekuatan untuk Islam, wong sing nembe mlebu Islam, nembe anyaran mlebu Islam, Kanjeng Nabi awe wedhus, Kanjeng Nabi awe onta, Kanjeng Nabi awe onta, Kanjeng Nabi awe wedhus ge, onta nggo kowe, ge wedhus nggo kowe. Sahabat Ansor tersinggung. Ya Rasulullah, napa? Kulo sing sabet alit ngrewangi jenengan, Islam urung gede kulo ngrewangi. Tapi kenang apa barang jenengan sekarang punya kekuatan, jenengan sudah kaya, nggo bantu Islam, tapi wong sing nembe mlebu Islam malah dibantu jenengan. Lah kulo sing sabet gemen nang apa ora dibantu? Pikiran kita adalah nek aweh akeh oliye kudu. Pikiran kita beda dengan pikirannya Kanjeng Nabi. Pikiran kita ya kayak pikirannya sahabat Ansor niku. Sahabat rin ngrewangi Kanjeng Nabi, duwe bandang go Kanjeng Nabi untuk kebutuhan Islam, duwe harta go Islam untuk Kanjeng Nabi. Barang Kanjeng Nabi punya power, Kanjeng Nabi punya kekuatan, punya harta, perang dan sebagainya wis akeh. Ternyata go bantu wong sing nembe mlebu Islam, wong sing Islam nembe wingi Ansor tersinggung sahabat niku. Ya Rasulullah kenang apa? Kulo sing rewangin jenengan cepet kemien. Nah ngapa nyongre diwehi? Malah sing dewe sing nembe wingi-wingi kae. Niki pikiran kita, jelas pikiran kita nek aweh akeh oliye kudu. Pikiran kita, apa jawabannya Kanjeng Nabi? Sahabat, ini didikan nubuah. Kowe mien aweh nalikane aku urung gede Islame, bantu Islam. Nek wis duwe mental pahlawan, nek wis duwe mental seneng memberi, aja nganti turun derajate karepe dhewe. Mental memberi mental paling dhuwur, luwe demen tetulung daripada ditulungi, luwung becik nulung daripada ditulungi, luwe becik bantu daripada dibantu, luwe becik memberi daripada diwehi. Maksudnya berbicara mental, mental wis mental pahlawan aja mudun mentale, mental wis seneng memberi aja karepe mudun derajate karepe peti wei. Inilah pikiran kita karo Kanjeng Nabi beda, karena pikiran Kanjeng Nabi mengandalkan wahyu ne Gusti Allah. Al-yadul ulia khairun min yati sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Mental sing angel ge mental ora duwe lah, tapi mentale mental suki karepe mbantu. Karepe bantu ora kaya Prabu Dasamuka suge ora kerasa sugiye. Karepe ngidek-idek cengele rakyate, karepe ngidek-idek lawan cengele rakyat. Duit nggo tuku semen malah nggo ngelos semen. Duit nggo tuku pasir malah nggo plesir. Duit nggo tuku watu malah nggo tuku sepatu. Ya. Kaya Prabu Dasa muka ora kerasa sugiye karepe ngreok karepe Dasa muka kan tangane loro, siji manggon nang kantong, siji nggo ngreok ngene gonyong ngene ngene ngene, siji dingreoki siji ne diwadahi dicekethong bae. Prabu Dasa muka sumbar ya adikang adikung adikuna, iyo jagat iyo banor iyo jagat pramudito ilah dalah. Yo bandaku, yo dunyaku, yo ngamal-ngamalku dhewe. Indrajit. Arep pengen gentang-gentang.
Lu beda karo sifate Kanjeng Nabi. Bisa nih Kanjeng Nabi umat kata gara-gara nopo, gara-gara akhlak sing sae, dilara-lara karo wong taif, bukan imbales, malah Kanjeng Nabi angkat tangan nyuwun karo Allah, dibalang watu karo wong taif berdarah-darah Kanjeng Nabi malah Kanjeng Nabi nyuwun karo Allah, Allahumma diqami fa innahum la ya'lamun, ridalah mereka fa innahum la ya'lamun, karena mereka tidak tahu. Kanjeng Nabi dilara-lara diwales dengan doa niki Kanjeng Nabi, tongane mboten donga gawe celaka mboten, tapi donga nyuwun karo Allah ben tiyang niku sing larane Kanjeng Nabi diparingi ridha karo Gusti Allah. Sipate Kanjeng contoh karo wong-wong pendawa Warkudara Puntadewa, Puntadewa getih putih, Puntadewa ora bisa mlebu swarga, cara Sunan Kalijaga diprotes nang penonton, pripun Sunan Kalijaga masa Puntadewa pikir kaya ora bisa munggah swarga, primen si kepriwe masa wong apik bagus kaya ora munggah swarga ketiputi lho Jeng Sunan. Apa jawabane Sang Jeng Sunan Kalijaga? Iya, walaupun Puntadewa ahli sedekah pinter ini itu getih putih ditutuk malah bayar ditutuk malah ngumpai diempoki malaweh bagus saya Puntadewa ora bisa munggah swarga apabila Puntadewa kelangan jimat nggo munggah swarga kang arane jimat kalimasada. Kalimasada niku napa? Kalimat syahadat. Ilate wong Jawa duwene ana caraka kon ngucap alibata kangelan metune ya tetep alibata ora bisa metune ana caraka kon ngucap napa syahadatain metune sekaten kon ngucap kalimat syahadat metune kalimat sada kon ngucap warka udauron metune werku kon ngucap baror tasaunan metune brata baror bagus tak apa nih saunan ati nih wong bagus ati nih Raden Werkudara ketone gagah gede dhuwur tapi jarang ngomong iya yo apa bedane karo nyong lah Werkudara gagah gede dhuwur suarane yo gandem nggih dulu wayang niku wujude kaya menungsa tapi oleh Sunan Giri ditata ulang mulane ana wayang arane Giri nata mergane sing nata ulang adalah Sunan Giri Sayyid Ainul yakin Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim apal mboten mboten ya Allah Sunan Ngampel Raden Rahmat Sunan Muhammad Ainul Sunan Bonang Maulana ya maktum maktum Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Sahid niki Sunan Kalijaga gawe wayang Werkudara wayang wajib sembahyang wong sing ahli sembahyang kudu ana bekase ana wewayangane apa aja mung kerepe pledang-pleding ya tapi lesane kaya Werkudara senajan ora basak lah nang kuping kepenak Werkudara iyo lho iya Bratasena ya gajah sing suwe nyong randalang dadi kaget. Iya Bratasena ya gajah sing ya jagal bilowo ya putut pucuk kiri pas dengan wayangnya ora doh. Iya Bratasena ya gajah sing ya jagal bilowo ya putut pucuk kiri wajib sembayang wayangan wah-wahane anak ayang-ayangane maksudnya wong ahli sembayang kudu ana bebayang-bayangane aja mung karep nang masjid-masjid tok di luar masjid ya kutung gambarakan wong sing ahli sembahyang apa gue ya niku siji hafidhil lisan mampu jaga lesane mulane karakter wong-wong pendawa wong apik-apik lesane Puntadewa Werkudara Janaka kembar nakula satewa Puntadewa alus Werkudara gagah gede dur tapi omongane alus senajan ora basak lah Werkudara nang kuping kepenak Kanjeng Ibu sing gede pangapurane kelawan aku Ibu ba
Lah sing karepe marah-marah, karepe gentak-gentak, contohnya Prabu Baladewa kayak Prabu Dasa muka wilah dalah. Yo cakat yo manoro yo cakat kramuti to wilah. Ya iki Werkudara. Yo bule kakangku. Misale saking Sunan Kali orang mung wayang Sunan Kalijaga maringi nopo petani pak enunjang Sunan Kalijaga anapa petani kula walaupun petani ya kula kepengin ngaji lah walaupun kula petani dina-dina uripe nang sawah entong dinane nang sawah kula ya kepengin ngaji jeng Sunan iya ya kue tetap ngaji walaupun kue nang sawah nang ngaji nang sawah lah tetap ngaji lah kepripun jeng Sunan lah kue cekelane apa petani kula cekelane pacul jeng Sunan nah kowe belajar karo pacul karena kowe cekelane pacul gamanmu adalah pacul gaman niku nopo gaman adalah sing mare kulun jenengan selam dunia akhirat wujude gaman genggemane iman lantarane apa lantarane pacul pacul kuwi isine loro loro siji wesine pacul arane bawak kayune sing adek jenenge doran geduk sokarat capal pacul rapal kayune sing adek arane doran wesine arane bawak ke gamanmu gaman kula pacul jeng Sunan iya merga nek kowe dina-dina uripe nang sawah cekelanmu pacul nggih ya wis kowe gaman genggemanmu iman lantarane pacul pacul niku nopo pacul wong pengin slamet dunya akhirat kon padha cekelan pacul kudu bisa ngipatna barang sing muncul carane pripun wesine arane bawak bawak sekang tembung ngelacarane dengan cara obahing awak ana gerakane ruku sujud dilakoni peruku sujud dilakoni aja kelalen doran doran iku nopo jeng Sunan aja pada kelalen berobah awak kon pada ndonga marang pangeran doran begitu besti pulangannya orang angel-angel toran nggih jeng Sunan ana sing takon jeng Sunan apa kula kepeng dadi wong sing apik nggih pulangane napa jeng Sunan nggih kowe duwe limang driji sinau karo limang driji nggo pengeling-eling dadi weru driji kelingan nasehat oh kaya niku wong sing apik simbole jempol jempol bisa keraih apabila empat hal dilakoni dengan sempurna yang pertama adalah centik centik niku nopo dadi wong aja seneng otak-atik barang elian lah centik kok ngapa yang ngondudul silit petek kayak kebae centik nilikin duk cendek cendek maknanya apa ana dongeng endik-endik si penunggal paten nono penunggul sombong apa dosane dosa ngungkuli sasomo ojo di ndak kualat layo bener gandamu lali sumber keti wasan centik aja seneng otak-atik barang ngelian dalile apa wasariku wasariku tu faktu haidia huma Qur'ane gampangane centik dasar-dasar wong apik nomor satu aja seneng otak-atik barang ngelian aja seneng nyolongan sing nomor dua munggah derajate jarine jari manis dadi wong sing manis omongane manis perbuah tane dikangeni nek ora keton ditakok-takokna ke wong sing manis disawang kayung jane ya raino rapati ya putih tapi disawang kayung nyenengi gawe bombong ke wong sing apik sing kados niku ora nanane ditakokna wong pirang pirang niki manis nomor tiga jarine jari tengah arane jari penunggul penunggul maknane dadi wong sing unggul unggul ngilmune unggul rejekine unggul
dikta yane unggul kepinter rane carane duwe keunggulan karena bisa dadi ngamal ngibadah lantaran jari telunjuk nunjukkan kepada orang lain duwe banda karo bandane. Misalnya jenengan dadi bos punya karyawan ngerjeke nih karyawan pirang karena punya power jenengan punya ilmu mejang anak-anak ngibadah dengan cara mejang mulang dengan ilmu nenu akan marang wong liya nembe sira dadi jempol warisane Sunan Kali Jaga. Nadar Mas Kang. Oh iya, ngene, gawang ngene. Mari guys sayang. Wah. Oh nggih. Niki diselengi kali Nadar rumiyin. Bu Kusmiati dangu teng si ngapur. Ya Allah. Luar biasa. Punten Bu mriki. Niki wonten sarananipun. Niki Bu Kusmiati dangu teng si ngapur kondur sing sehat para selamat. Allahumma Bu Kusmiati wau kula sampun omong-omongan berbincang-bincang bercurhat-curhat kalamun Bu Kusmiati nalikane teng singa pura kagungan pangandikan kepengin ngundang Om Ulin. Iya diomong Mas kayong kenomen diomong Pak kayong tua temen ya diomong Iza diomong undang Mas utawa Iza Om Ulin la alhamdulillah niku pangandikan nalikane teng Singapura nggih Bu nggih nalikane teng Singapura ya Allah kula kepengin ngundang kayak bocah kayong gandenge pol iku ngomongan aku nyong ya tadi grogi jane tapi ora masalah iya alhamdulillah Allah ngersakaken niku Bu Kusmiati paring ana sehat rezeki sing ngomber sing lancar berkah saged ngrawuhaken panjenengan sami saged nekakaken kula wonten ing papan menika niati sholawat sarang-sarang ngaji sarang nomor 3 diniati luar-luarina daripun Ibu Kusmi nyati serananipun 3 siji wujude janur lantaran kupat nomor kali lantaran uwas kuning utawa beras kuning nomor 3 lantaran arto receh jane apik aja receh atusan ibu jane apik sampai ke sing gambar Soekarno Hatta iki gambar apa sih gambar apa Tapi murah letak malah topine hilang aku perlu ke hilang alhamdulillah niki sedaya simbol kula matur niki doane Ibu Kusmiati niki mutan apa-apa niki adalah curahan hati Ibu Kusmiati lantaran 3 sepisan yang namanya beras kuning beras saka tembung bi roksin bi lawan roksin sirah sirahe kula jenengan wabilakos Ibu Kusmiati wonten sekawan menika mripat kuping lambe kelawan irung kabeh mau nggo tanda syukur kula jenengan maca kebesaran Gusti Allah sing nomor kalih lantaranipun wujude janur sekang tembung ja'at nurun ja'at teka apa sing teka nur jaya pepadange saking Gusti Allah rejeki saking Gusti Allah umur saking Gusti Allah manggi Ibu Kusmiati kaping 3 lantaran arto receh sekang tembung arto niku wujude wong utang kudu nyaur wong nyilih kudu mbalekaken utangi banda utangi tembung sore kenyataan dan dalu niko sampun dipun nyatakan kali Bu Kusmiati miwa keluarga sampun nimbali kulo ngerawakan penjenengan sami kita doakan sarang-sarang mungkin-mungkin kita harus berkah masyarakat berodati berkah Ibu Kusmiati sakulargenipun sehat walafiat rezeki sing kada berkah anak-anak ingkang saleh-salihah saged tindak mekalan Madinah ganjaran ageng menika lumeber masyarakat berodati dipun jamin mulia dunya akhirate dipun jamin bahagia dunya akhirate dipun jamin selamat dunya akhirate Allahumma niki nadaripun Ibu Kusmiati sakjane sarang-sarang kipakmu nggih bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ngluber-luarin nadaripun Ibu Kusmiati Sukerto memolo rubeda
Ibu Kusmiati Sukertani pun nang jeping bayi keluarga saking Ibu Kusmiati sedoyo memolo rubito barang sing ngolo sing ala sumingkira alaili kegawa Banyumili awang ngubung kegawa Baratagung langgeng-langgeng saking kersaning Allah langgeng-langgeng saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Purun paneluhan tan ono wali miwa penggawe Allah gunane wong luput keniat mahanti rata maling atau tan sedak mreh mami tujo kuno tantu mom walhamdulillahi rabbil nadar niku angsal napa mboten angsal asalkan nadaripun niku mboten kemaksiatan. Lho pono Mas, ada contohnya pripun? Ya Allah, kapanan niku lo anak-anak kula mentas wis pada mbojo kabeh, tak niati besok kapan anak-anak nyu pada ketemu jodoh pada mbojo kabeh. Nyong ngarep tak niati bakal nyolong weduse tanggane. Ndak boleh. Kalau kemudian niku nadare kemaksiatan mengandung unsur kemaksiatan niku ndak boleh. Tapi kalau niku kebaikan monggo kapanan niku lo niki kula badhe ngontenaken acara syukuran, kula badhe ngontenaken acara pengajian, kula badhe ngontenaken acara sholawatan, kula bakal nanggap ini itu monggo terserah yang penting orientasinya adalah nggo ngumpulaken massa ben tambah perkara Gusti Allah. Wala taqulanna li sayyin inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah kulon jenengan dadi wong aja sombong-sombong duwe janji mengatakan dengan gagahnya iya ngesuk oke siap kayak iya iya katakan insya yang namanya janji karo Gusti Allah wujude nadar boleh-boleh saja. Tapi jangan lupa yang namanya nadar itu sampai bisa ngerubah hukum. Maksudnya kepri masulin, contoh Ibu Kusmiati. Ya Allah, kapanan niku lo wangsul kumpul karo dulur-dulur purwo dadi balik ngomong seorang mangkat maning merganis gari nuntasakan umur momong anak pu putu kulo balik mawara selamat sehat kulo bakale apa le umpamane nadare bukus miati nadar korban syarat dan ketentuan berlaku. Secara umum korban nang purwodadi ibadah kurban itu hukumnya sun. Yang nomor dua, secara umum jenengan korban mangan daging korbane dewek asalkan tidak lebih dari sepertiga daging niku hewan niku jenengan diperbolehkan makan sesuai tuntunane Kanjeng Nabi ketika sholat Idul Fitri Kanjeng Nabi ba'da subuh dalam keadaan perut masih
kosong, kemudian perut kosong niku Kanjeng Nabi ngunjuk ora ketang, ngunjuk ora ketang dahar kurma ngarah tigo. Itu bakdo subuh Kanjeng Nabi niku ngunjuk kalian dahar kurma tigo. Pinten? Tigo. Gandeng nang purwo dadi ora tukul kurma, monggo nganggo gandul. Mangan gandul ngarah telu. Iya. Blending. Cendera petangnya, oh ya, blending. Bahkan gandul. Lah, niku Kanjeng Nabi salat Idul Fitri. Kanjeng Nabi sebelum berangkat salat Idul Fitri, Kanjeng Nabi ngunjuk, Kanjeng Nabi dahar mboten ketang kurma tiga buah. Podo karo bapak ibu penjenengan pikantuk sunai Kanjeng Nabi ngenjang wong deleman ning Ramadan, deleman ning Badak Idul Fitri. Kanjeng Nabi ngateniku jenengan melu sunai Kanjeng Nabi nopo sedurung tindak teng lapangan, sedurung tindak sholat Idul Fitri jenengan yo medang-medang, jenengan ora ketang ngeteh ngopi, ibu ni gawe kopi ya bapake ngopi, ibu ni gawe teh bapake ngeteh, ibu ni gawe sirup bapake nyirup, ibu ni gawe degan ya bapake degan, ibu ni gawe susu ya bapake. Ya. Lah iya. Nggih, lho. Nggih. Nggih arep es apa anget terserah. Apa susu ngelat selampir na pundak, ora masalah. Siapa sasetan? Sasetan. Masya Allah, niku sunai Kanjeng Nabi bu. Sedurung tindak Idul Fitri, sholat Idul Fitri, Kanjeng Nabi dahar krihin minimal ngunjuk, teles-teles kerong, kongan, gih. Nah, beda karo sholat Idul Adha. Idul Adha, Kanjeng Nabi mboten dahar nopo-nopo, karena yang ingin didahar Kanjeng Nabi mangke rampung sholat Idul Adha, Kanjeng Nabi tang dalem nyembelih hewan kurban. Jeng Nabi ingin yang pertama kali dar untuk Kanjeng Nabi adalah hewan tersebut. Ini disunahkan penjeneng untuk penjenengan apabila anapabila jenengan wis genah nampa daging. Lah nek ora kepriwe jenengan puasa nang Idul Adha hukume haram. Gara-gara puasa ini gara-gara apa? Gara-gara ngenten-ngenten tekan sore jebul panitia orang jujung-jujuge. Kengko kenyong sembayang Idul Adha, kejere masulin jere kasunae butuh mengko daging kurban sing arep tek nyong pangan bar bali kang sembayang Idul Adha. Ah, nyong kepengin mangan daging kurban sesuai tuntunan Kanjeng Nabi kawe kejere masulin. Temenan tintenit beduk urungan apa nih tanju jugi ngasar urungan apa nih tianju jugi. Itulah kenang apa kalau tang perwo dadi urung mampu korban wedus ya minimal ayam. Ayam boleh, tapi itu bukan monine korban. Kenang apa ulama-ulama dulu mengajarkan masyarakat berwadati. Kalau kita masih nabung belajar kurban wong sapi regane ya larang, wedhus ya larang, minimal ya 3 juta, 4 juta, gedene 5 juta, yo larang. Tapi nopo ulama dulu ngendiko kalau belum bisa korban wedhus minimal yo nyembelih, bukan korban, nyembelih entok bebek ayam apa mening iza banyak entok saus sowang iya gue lah unggas-unggas niku ayam sing biasane ya ayam. Tapi ayam itu hewan kurban, maksudnya kenapa? Kenang apa yang belum bisa korban kambing? Kenang apa kau nyembelih ayam? Maksudnya siji ikut serta bahagia dalam penyembelihan hewan, meramaikan khasana Idul Adha. Nomor 2, menghilangi rasa karepe duwe panitia. Menghilangkan rasa tamak, karena kita rampung Idul Adha kan pikiran asik nyatek, asik wis gawe tusuk senajan daging ngurung anak, karena wis siap-siap gawe tusuk sate, siap-siap gawe sindik. Kenapa?
apa? Nang kono anak ngarep-ngarep diwai. Diwai alhamdulillah ora diwai ora papa wong wis anak ay. Ayak maksudnya ngeten. Satu, dalam rangka ikut serta meramaikan hasanah Idul Adha, kemenangan kita lantaran Nabi Ibrahim, Nabi Ismail alaihi salam. Sing nomor dua adalah kulon jenengan dere-dere sodakoan. Sing nomor tiga adalah menghilangkan rasa tamak. Ora diwai panitia lah ora masalah. Diwai ya ditampani. Ora diwai wis ana hewan wis ana daging ik. Iki kan ngeten. Jadi memberikan pelajaran. Buku Sumiati, apabila nadare gara-gara mau kemudian nadare, ya Allah kula nek anake pada mentas nyong bakal korban. Nah niki nadare nadar korban sing mau kula aturaken beda kabeh perubahan hukum. Secara umum korban hukumnya sunnah. Secara umum yang berkorban disunahkan dahar daging korbane. Cara Kanjeng Nabi dahar ati, ati kambing. Niku Kanjeng Nabi rampung sholat Idul Adha, Kanjeng Nabi kondur nyembelih daging utawa hewan korban. Kambing niku diambil atine, dikumbai ben langsung mateng, bakar. Paring uyah nopo jeruk nopo-nopo niku bakar, didahar, dicuci dulu, dibakar. Paring uyah utawane jeruk dahar oleh Kanjeng Nabi. Niki sunnah ya Kanjeng. Dahar pertama nopo at ati. Yen pun Kanjeng Nabi ngaten atine didahar, liyane diberikan pada yang membutuhkan, pada monggo bagi-bagi untuk nopo korban. Tapi kembali ke awal, apabila korbane, apabila nadare buku smiati, nadare korban. Sing mau berkorban hukume sunnah, dadine korbane wajib. Kenang apa wajib? Wajib gara-gara ketempelan nadar. Gara-gara ketempelan nadar. Yang nomor dua, apabila buku smiati bernadar korban, sing mau ne yang berkorban disunahkan mangan daging korbane dewek orang mengolih tapi sunnah. Tidak hanya boleh tapi sunnah. Tapi gara-gara nadar nadar korban, misalnya ke wedhus e. Buku smiati awe wedhus. Pak, yeah, nyong mien tau nadar korban. Niki Pak Panitia ya, kula pasrahaken. Buku smiati haram hukumnya dahar daging korban yang diberikan oleh buku smiati karena hewan niki sudah mutlak milik orang gara-gara nad bune matur, "Mas, tapi anu wis kadung kepriwe? Wis kadung melu mangan, nyong nadar mien dan nadar korban, nadare ka nadar untuk korban, nyong korban tapi gene nyong kepengin mangan pedus, nyong melu mangan kepriwe?" Deling-eling, ibune mangan pirang on, ya kaya-kaya nembe rong piring, Mas Zuli. Lah, kira-kira nembe rong piring. Rong piring niku jenengan ngira-ira, lebih baik lebih nopo pirang kilo sing wis jenengan dahar niki nek cara mazhab Syafi'i memberi jalan keluar. Nek wis kadung mangan nadar korbane dewek, korban nadare dewek, niku tidak perlu ganti utawa nyembelih maning untuk kepentingan nadar. Kepentingan korban monggo, karena korban tiap tahun duwe rezeki, alhamdulillah. Korban tiap tahun ana rezeki, monggo. Ora jerek lawing bawis korban, korban maning mboten. Kita punya rezeki tiap tahun korban, alhamdulillah. Kan ngeten? Delalan jenengan korban, korbane karena nadar. Delala kadung melu mangan. Pripun cara Syafi'i, Imam Syafi'i mengatakan tidak perlu nyembelih untuk kepentingan nadar lagi. Caranya adalah jenengan eling-eling pirang kilo wis jenengan dahar, tarolah kata cari aman rong kilo. Rong kilo niku jenengan takon karo bakul pasar, pira regane sekilo dikumpulna dadi rong kilo, misalnya sekilo 100, rong kilo berarti 200. Ini ditembung karo Gusti Allah, ya Allah, tak niati nyempurnakna nadar kula lantaran wingi tereng sempurna, kula sempurnakan uang niki untuk sedakoan lare-lare yatim piatu fakir miskin atawa yang membutuhkan. Tapi sebelum dikasihkan ditembung dulu, disunakan karo Gusti Allah. Bismillah, lantaran nyempurnakan nadar sedekah, muga-muga dadi berkah samudayanipun. Allahumma, inilah yang namanya nadar boleh, tapi kudu ngerti endi sing ora oleh, endi sing oleh, dan imbase apa dalam hal nadar. Tur yang namanya nadar hukume utang, al-wa'du dainun, janji adalah utang. Utang hukume
abot orang nang dunya ditaki nang akhirat. Mula ning hati-hati omong sa omong nadar aja gampang. Aja gawe keputusan nalikane marah, aja gawe janji nalikane seneng. Nggih. Ya pramila, mugi-mugi niki keluarga saking ibu, kusmiate anak-anakipun, putra-putranipun ingkang saleh-salihah, sumrambah lare-lare kembaran, lare-lare purwa dadi sing saleh-salihah. Allahumma. Alamate nggih. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang uga gawe uga marang ya sedulur gawe kambing babat anu dadi tanggung jawab. Bapak amalanot ingin murid dati tanggung jawab orang awulan ya Rasulullah salamun alaik ya Allah Muhammad Habib Umar Yaman Hadramad Umar bin Habib Umar bin Hafiz ngendika seorang pedagang ibu nggih ingkang kulakan teng pasar wong wau kula nyenggol perkara jin ana jin sing manggone nang pasar sapa mau kan kanseb niku nggoda para pedagang mbuh kuwi nggoda perkara timbangan apalah-apalah kabeh mau ya kang awake dhewek tapi di kompore karo jin setan. Lah untuk usaha dagang pen rezekine lancar berkah laris mulia niku carane wonten nggih jenengan sing manggone nang pasar punya usaha kulakan atawane jenengan gelar dagangan nang pasar gelar lombo kangkung bayem sanesipun digelar sedurung jenengan gelar dagangan utawa karo gelar dagangan jagong krok nang panggonan karo maca Quran Qurane sing diwaca siji Al-Fatihah sepisan Falak sepisan An-Nas sepisan Kulhu ping telu ayat kursi sepisan tutupane Fatihah. Tapi kula matur jenengan kan kadang Allah jine kan ora mung setan ya Mas. Iya minal jinnati wanas ana jin sing pancen gaib ana jin sing seneng gethuk ana jin sing pancen gaib ana jin sing seneng emet. Lah anggere sing gaib ya manten kepenak wong mikir diwarai karo para habaib Fatihah Al-Falaq An-Nas kulhu ping telu ayat kursi rampung Fatihah tutupane maning buka Fatihah tutupane Fatihah. Lah sing paling angel kuwi nek setane seneng gethuk. Setan sing seneng gethuk kuwi cukup karo ayat kursi ora cukup ayat diwaca kursine serampang nah nggih.
Ya, ana pertanyaan sing angel, ki pertanyaan mandan angel. Mas Ulin, nggih. Nyong kepengin rezeki tekat dhewek maring omah. Ya, ki kadang kala dinggo nang para penganggur-pengangguran iki. Sing males-malesan iki pada seneng ini iki. Rezeki tekak mawa usaha. Ana japa serana tapa. Lane ketika wancinda lukun padandonga robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar tekane srengenge gelar dagangan maring pasar maring terminal maring lapangan maring kantor apal-apal monggo terserah sing penting apik bener tur up apik bener tur up apik lho sembarang kaya niku jenengan nek pengin rezeki teka dhewek maring omah dinane kon jenengan angel kon kencoten jenengan mangkat kerja sing diwaca sedurung melangkah maring lawang metu lawang kang lawang jenengan kang umah maca Fatihah bali kerja lautan jenengan kondur kerja mlebu umah sedurung jenengan ngapa-ngapa mlebu umah jenengan macane kulhu ini iki ketone kepenak tapi dilakoni kadang kala sok kelal nah niki dadi marai perkara keprecarane tekun justru nalikane jenengan nglakoni amalan lagi males-malese di waktu itu dungo lagi landep-landep mergane lagi diuji karo Gusti Allah jajal ge kaki Marianto anggone ngamalaken kiye jajal ke istiqomah pora diuji ndelala diparingi kesibukan liyane utawane ndelala lagi males niku diuji karo Allah bahkan lagi diuji niku malah dungo lagi landep pelandep lagi landep-landep lho nggih jenengan aja khawatir kencot asal jenengan nglakoni sembahyang duha tapi fardune dilakoni aja karep nglakoni barang sunah ninggalaken barang sing wad lho nggih mburu uceng napa ninggal deleng karep ngebur barang sing cilik ninggalaken barang sing gedhe ya fardune wis mempeng ditambahi karo sembahyang sunah angel dina kue kon kencot apa gue sembahyang duha minimal 6 rekangat bar duha sing diwaca wakinga tambahane ya latif ping 129 jenengan urung duwe kerjaan lah delala tanggane ngundang-undang kon kepungan delala ana bae rezeki saking Gusti Allah ini rezeki min haisu la yahtasib rezekine Allah luas ambane ngungkuli langit ambane ngungkuli segara rezeki saking Gusti Allah Allahumma Milo, ayo bu, japa serana tapa japa nendonga nyuwun sehat bisa ngibadah nyuwun sehat momong anak putu nyuwun sehat bisa sembahyang nggih nyuwun sehat bisa mangkat pengajian sholat watan kumpul karo kanca bab patir lho nggih maca karepe nguplek nang omah wong nek nguplek nang omah kowe pikirane gampang dikubek paham wong nek senenge nguplek nang omah pikirane gampang dikubek mulane metu omong-omong karo tangga sing penting aja ngrasane eleke wong cari curhat ora masalah kepriwe ya Mas dalane takon karo kiyaine takon karo lurahe kepriwe Pak Lurah kepriwe kaya aja karepe dingken dhewek kowe mare dadi dikubek pikirane penyakit ora melulu kang panganan tapi juga kang pikiran pikirane pusing punak oh bludreg pikirane bludreg nggih pikirane bludreg lah niku gampang dihasut karo setan dan sebagainya mulane lah niki jenengan cocok siji afsus salam teka karo kanca batir ketemu salaman afsus salam nomor 2 wasilul arham nyambung seduluran iki lho nyambung seduluran dadi jenengan ora mung ngaji-ngaji tok tapi langsung prak Allahumma kula sing menjabarkan niki lho ahli swarga mulane kula mantep jeneng nali swarga amin siji afsus salam ketemu karo dulur salaman le priwe yo sehat alhamdulillah gering-gering lemu yo ngomongnya gering
bisa. Absus, salam. Nomor loro napa? Wasilul arham, nyambung tali silaturahmi sing min ora ketemu. Ini kan mboten kembaran tok ibu nggih. Mboten kang mboten nami kembaran Sokaraja ya rawuh Purbalingga ya, rawuh Wonosobo ya wonten sing ra rawuh ora mung on offline online sing YouTuber-YouTuber kaya pada mirsani kula pada ngaji bareng niki jenenge jamaah al YouTube ya wal TikTokiyah. Lho, niki niki dadi ora mung karepe napa nang omah mung nonton iki Ketan Cinta teka ngaji shalawatan. Waton seneng karo Kanjeng Nabi, aturan akhlak etika ya dijaga. Menghadirkan Kanjeng Nabi ora sembah rangan khusu. Ya Allah, kula nedak saking griya tolabul ilmi ora mung shalawatan tolabul ilmi. Lho niki tolabul ilmi wulang lan diwulang niku sing sunah mutlak Kanjeng Nabi. Lah tambah karo shalawat watan, nggih seneng karo Kanjeng Nabi, hadirkan Kanjeng Nabi. Sarang-sarang kita sedaya mugi-mugi malam ini malam sing berkah. Allahumma amin. Bagi yang punya HP kula turi flashnya dihidupkan. Nyung dilala ora duwe HP melasi banget buku simati tulung ditukok nenyong. Marhaban jadda.
al Husaini marhaban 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 ya nur al aini marhaban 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 jadd al Husaini marhaban marhaban. Masyarakat Purwodadi kembaran Allah ngeritani kita sedoyo istiqomah ibadah adoh saka bilai penyakit lan fitnah murah rezekine berkah umure selamat keluargane dunia akhirat. Allahumma dijamin mulia dunia akhirate, dijamin bahagia dunia akhirate, dijamin mulia dunia akhirate. Masyarakat kembaran Banyumas sekitarnya wabila khusburwa dati bibarokatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitan runjim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa kirimina wa syafina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma dikami fa innahum la ya'lamun. Allahumma kama faratahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatana qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Rabbana hab lana min as-salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa tawbatan qabla al madina wa rahmatan inda al madina wa magfiratan ba'da al madina. Allahumma hawin alina fi sakaratil madina wa najatan minan nar wa la waqidal hisab. Allahumma dikumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma sallala sayyidina Muhammadin salatan tunajji nabiha min jamil awali wal afad wa taqdila nabiya jamil hajat wa tudahiran min jamil syai'at wa tarfa'una bika 'indaka 'ala darajat wa tubaligh nabiyya sallallahu alaihi wasallam min jami' khatifiyati wa badal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Atahiyatul mubarakatu shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa 'ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah, rabbana atina fid dunya hasanah, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sehat-sehat nggih, Bu nggih. Muga-muga barokah. Kondur piring ana selamat sehat minjangkepan panggih malih mugi-mugi kanthi langkung-langkung saenipun amin. Sampun kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.